Kula aturi rawuh wonten ing sudung kula mriki, kula aturi ngruwat anak kula genduk Nova Fitriani. Kula suwunaken pangestu dhateng nyanipun Pak Dalang tansah pinanun Tegoro Widodo wilujeng anak kula genduk Nova Fitriani tansah panjang yuswa agung rezekinipun anggenipun jiduan saged atut runtut kados mimi hamin turun ngantos dumugi kaki-kaki nini Kyai Dalang. Inggih, kula namung nderek nyuwun mugi-mugi kasembadan menapa ingkang dipun kersakaken nyanipun Bapak Rosidi. Malah keparenga kula badhe nyuwun pamit, kula badhe wangsul dhateng inggih menika papan kula piyambak, inggih menika pedukuhan Dempokan Semono Sambi Bola. Inggih, boten langkung kunduripun Bapak Kyai Dalang, kula namung ndherekaken raja tansah manggih teko Widodo. Nuwun, kados sampun cekap mekaten anggen kula nindakaken ngruwat genduk Nova Fitriani tansah pinangan Teguh Widodo Wilujeng. Mugi Gusti Allah ganjar wilujeng panjenenganipun Bapak Rosidi sekan Ibu Jumiati, simbah kita sedaya, para tamu ingkang sami rawuh tansah pinangan Teguh Widodo Wilujeng. Gusti Allah tansah ganjar wilujeng. Kula nggih nyuwun pamit, nyuwun pangestu tansah pinangan Teguh Wilujeng, boten wonten setunggal menapa. Izin ya, panjang umur. Izin panjang umur yo. Ini. Ini kok mangke kanjane makpun genduk nggih. Langsung. Nggih. Niki kapanipun nyampan nggih Pak. Nggih. Lah bener mantap, Mas. Nggih, Pak Pung nek asem tampil toyangan mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Atas.